Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Wala haula wala quwwata illa billah. Wa man ittaba'a huda ila yaumil qiyamah amma ba'du. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarral umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ikhwani rahimani wa rahimakumullah. Patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada siang hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis yang mulia ini dalam rangka bermajelis taklim, yang mudah-mudahan dengan bermajelis taklim tersebut, dengan bermajelis taklim ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan dengan kehadiran kita di siang hari ini dimasukkan pula oleh Allah Subhanahu wa taala dalam kategori orang-orang yang selalu mensyukuri nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala, di antaranya nikmat sehat dan waktu luang. Yang nikmat sehat dan waktu luang tersebut banyak dilupakan manusia, sebagaimana yang digambarkan oleh sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nikmatani maghbunun fi ma katsirun minan nas wal faro. Ada dua nikmat, yang dua nikmat tersebut banyak dilupakan manusia, yaitu nikmat sehat dan waktu luang. Alhamdulillah ya. Kemarin kita masih membahas bab tentang rojak, tentang berharap ya, rahmat Allah Subhanahu wa taala ya, panjang ya bab rojak ya. Ini hampir selesai ya. Kemarin kita sampai hadis yang panjang ya, yang di situ menyebutkan bahwasanya orang yang ya, berwudu ya, berkumur-kumur, beristinsar ya, kemudian membasuh muka sampai selesai sama membasuh dua kaki ya, kemudian berdoa, kemudian sholat 2 rakaat ya, maka dosa-dosanya diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala ya. Diampuni sebagaimana dia itu bersih, sebagaimana dia lahir dari ibunya sewaktu kecil itu bersih ya. Sehingga ini amalan-amalan yang mudah ya, namun pahalanya besar ya. Mudah sekali ya. Kemarin kita amalan-amalan untuk mendapatkan ampunan Allah, untuk mendapatkan pahala yang banyak, untuk mendapatkan kebersihan jiwa, kebersihan diri itu mudah sekali dibandingkan amalan-amalan yang maksiat, yang mendapatkan dosa, yang berbuat dosa kepada Allah Subhanahu wa taala itu sulit nggih. Monggo pakai bondo cara mau ya. Bagaimana kita gambarkan kemarin ya, karnaval sampai 300 sampai 700 sampai 1 juta bereng ya, monggo kanggo sediluk isih berbuat dosa, yakni apa, menampakkan aurat dan lain sebagainya. Itu pun banyak yang suka dan ditempuh, padahal mengeluarkan banyak harta ya, dan waktu ya, dan melupakan sholat dan lain sebagainya ya. Di antaranya melupakan sholatnya. Padahal kita dengan berwudu saja, terus kemudian berwudu dengan sempurna, terus kemudian apa, doa setelah wudu itu ya, terus kemudian kita sholat 2 rakaat ya, maka kita akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala ya. Mulane termasuk dalile diantaranya sholat taubat ini sholat 2 rakaat setelah wudu, itu ada hadisnya tersendiri ya, khusus ya. Yani dan apa itu dipastikan ya, nek wis gelem ngono diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Mulane enek sing dikatakan apa syariat apa itu sholat taubat ya. Sholat taubat itu setelah wudu 2 rakaat itu ya sebenarnya. Kemudian kemarin ditentang oleh sahabat ya, oleh sahabat Abu Umamah ya. Kok iso segampang itu ya, orang bersih dari dosa. Ternyata memang benar disabdakan oleh Nabi Muhammad SAW sampai lebih dari 7 kali. Seandainya hanya sekali, 2 kali sampai 7 kali ya, Amr bin Abasah tidak akan menyampaikan kepada orang lain ya, karena apa, hanya sedikit saja, tapi karena beliau mendengar lebih dari 7 kali, maka di akhir hidupnya beliau itu di akhir masa tuanya menyampaikan kepada orang lain. Ini termasuk
kebahagiaan bagi kita mendengarkan hadis yang luar biasa, yang luar biasa nggih. Saiki sampai qauluhu juru'a'u nggih. Ya kinane iku urung ya. Ya Kang Nindom. Urung to keterangane Imam Nawawi. Hadise wis rawahu Muslim selesai. Saya keterangane Imam Nawawi. Qauluhu juru'a'u utawi ucapane Abu Najih juru'a'u yaiku rupane ucapan juru'a'u alaihi qaumuhu nggih. Yakni kaumnya itu berani nggih kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa utawi ya ucapan apa iku juru'a'u alaihi qaumuhu iku biji min kelawan jim madmumatin kang den domah babil mati lan kelawan mat ala wazni ulamaa ing atas anut wazan ulamaa tegese jasiruna nggih pira-pira kang kendel berani mustatiluna tur pira-pira kang apa iku ndawakake Allah berbuat Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kaum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaum Quraisy itu berani dan berbuat kejelekan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wairuha ibinatur nggih. Pira-pira wong kang ora ndek wedi nggih, mereka tidak takut kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nek wong iman ya takut mestine kepada Nabi. Hadhihi utawi iki nggih. Iki juru'a alaihi qaumuhu iku riwayatul masyhurah nggih, riwayat yang masyhur. Ya. Riwayat yang masyhur iki juru'a alaihi qaumuhu nggih, kaumnya tidak takut kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, selalu berbuat kejelekan nggih. Mereka tidak takut nggih, gak wedi ning Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dari sisi fisike, dari sisi dohire Nabi Muhammad diganggu terus ketika masih di Makkah nggih. Warahul Humaidi lan riwayate hu ing hadis sapa Al Humaidi Imam Humaidi wa guru lan liyane Imam Humaidi riwayate hadis khiraun uga juru'a'u ya khiraun ing lafat khiraun bi kasril ha'i lan den kasra ha'i al muhmalati kang suwung sangka titik gak ana titike wa qala lan ngendika sinten Imam Humaidi manahu ta manane khiraun iku godobun pira-pira kang muring-muring. Jadi kaume Nabi Muhammad kafir Quraisy itu muring-muring mbek Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih. Dawu ghammin nggih. Wong sing ghammin susah. Ghammin niku gom niku susah terhadap sesuatu nggih yang sudah terjadi. Gom itu susah terhadap sesuatu yang sudah terjadi. Jadi mereka itu susah iki cara mono piye ya sesuatu terjadi terus susah iku susah gom. Terus wahamin lan prihatin yakni hamin niku susah ning gone sesuatu sing urung terjadi khawatir. Nggih, ham iku maknane khawatir, terusan gom iku maknane susah nggih. Jadi apa iku kafir Quraisy khawatir nggih, khawatir tentang keberadaane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih. Susah terhadap sepak terjangnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mereka marah. Qadaila nggih, teman-teman kangelan apa sabruhum sabare nggih. Kaum Nabi Muhammad bihi nggih. Kelawan sifat apa iku duweni rasa susah lan rasa kuwatir. Mereka sulit untuk bersabar nggih menghadapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatta atharo sehingga nglabeti apa susah lan prihatin, susah lan apa iku jenenge mang khawatir mau fi ajsamihim ing dalem jisime nggih, ing dalem tubuhe dohire kaum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakni kafir Quraisy sampai berbuat kejahatan ning Nabi dikarenakan rasa susah dan rasa khawatir tentang keberadaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Min qaulihim saking ditafsirna saking ucapane kaum yakni wong Arab nggih, haro nggih payah nggih. Apa jismuhu nggih, jasate wong yahra tegese payah nggih. Apa jasad idza naqasa nalikane berkurang min alamin saking apa iku saking susah, saking apa lara au min utawa saking susah wanah wilan sepadane. Dadi jiwa awake ngantek payah nggih.
menghadapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahih utawi kang sahih annahu sak temene jura'a wa alaihi qaumuhu iku bil jimi lan jim. Sing sahih jura'u. Qauluhu utawi ucapane Nabi sallallahu alaihi wasallam baina qarnai syaitonin ing dalem antarane nggih sungune seton, ya niki masalah kae terbite matahari mek tenggelame matahari nggih. Ai nahitai tegese pilingan lorone setan nggih. Ai nahitai roksihi tegese pilingan lorone setan nggih. Wal muradu ta kang den karepake atamtsilu nggih. Wal muradu ta kang den karepake apa iku baina qarnai syaitonin iku atamtsilu perumpamaan nggih. Maknahu ta maknane hadis annahu sak temene kelakuan iku khina idin nggih. Ing dalem apa iku pas metune srengenge ya taharraku nggih iku obah-obah apa syaitonu setan. Wa syi'atuhu lan balane setan wayata sallatuna lan apa iku jenenge nguasani sapa setan ing balane. Dadi nek wong nek wis dadi balane setan iso dikuasani setan. Mulane wong-wong sing nyembah danyang dikuasai danyang nggih. Nek gak nyembah ora ngarah dikuasani. Dadi sing dikuasai mereka itu nek wong iman gak ngarah iso nguasai dhek. Wong iman mergo berlindung pada Allah Subhanahu wa taala pasti dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Apalagi wong iman sing imane sempurna, nggih. Disertai dengan amalan soleh malah dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Termasuk amalan soleh diantaranya sedekah. Sedekah itu tadfaul bala. Bala apa wae nggih. Tadfaul bala nolak bala. Wa qaluhu ta ucapane Nabi ya rupane yuqarribu wudu'ahu nggih. Maknahu ta maknane qaluhu yuqarribu wudu'ahu iku yuhdiru nggih. Nekaake sapa rajul alma'ing banyu alladzi kang yatawaddu kang wudu sapa rajul bihi kelawan alladzi yani banyu mau. Jadi dia berwudu. Wa qaluhu ta ucapane Nabi ya rupane illa kharrat nggih. Khotoyahu kejaba. Kharrat kae apa jenenge iku? Rontok nggih. Apa khotoyahu kesalahan-kesalahane wong sing wudu kesalahane rontok. Wa ya qaluhu kharrat khotoyahu iku bil khoi lan kha al mujamati kang den titik. Kharrat maknane rontok. Sakota tegese rontok, ceblok nggih. Dadi dosa-dosane ceblok rontok. Warawahu ba'dhum warawalan ngatahu ing hadis nggih. Ing hadis iki ba'dhum sebagiane perawi hadis hadise munine apa jarot nggih. Apa jarot? Jarot maknane apa? Mili nggih. Mili. Jadi jarot khotoyahu dosane mili nggih bersamaan miline banyu ngoten nggih. Jadi mili ning riwayat sing jumhur iku kharat yakni apa iku maknane rontok sing riwayat badul ulama ya para perawi iku jarot mili nggih mlaku. Jadi dosane mlaku anut mlakune banyu lewat jari-jari nek pas mbasuh tangan nggih. Bil jimi wa sahih utahe kang sahih yakni sing apa sing sahih sing ning kene sing paling kuat iku jumhur yakni bil kha iklan kha wa utawi dengan kha yakni kharrat rontok iku riwayatul jumhur riwayate jumhur ulama kharrat tapi maknanya sama sebenarnya sama-sama keluar dari anggota tubuh dosa tersebut baik keluare dikatakan rontok utawa keluare dikatakan mili nggih. Berjalan. Wa qaluhu ta ucapane Nabi fa yang tathiru ya rupane lafaz fa yang tathiru ay tegese yastakhriju nggih. Metu nggih sapa rajul ma ing satatu fi anfihi kang tetep ing dalem irunge rajul min ada saking reget. Yani wan nasratu utahe mane nasratu iku torful anfi nggih pucuke irung. Jadi nek pas nyemprotno banyu iku keluar kotoran dari hidung ya. Ini pas istinsar nggih. Iku ngetokno banyu iku keluar dari hidung jadi keluar pula dosa-dosa nggih yang dari hidung tersebut. Mohon saiki ganti hadis nggih. Wa Nabi Musa al-Asy'ari lan saking Abu Musa al-Asy'ari radhiyallahu anhu. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam saking Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kala ngendika sinten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Idza arada ing dalem nalikane ngarepake sinten Allah taala rahmata ummatin ing rahmate umat ing memberi rahmat terhadap umat qabada mongko mundut sinten Allah nabiyaha ing nabine umat qabla ing dalem sadurunge umat. Jadi nek Allah ku ngersakno umat tadi mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala, maka Allah mengambil nabinya sebelum umat tersebut, yakni nabine mati dhisik nggih pejah riyin. Kaya sapa? Kaya Nabi Muhammad pejah umatnya saya berjalan terus. Fajalahu mongko ndadekake sinten Allahu ing nabi laha kedua umat faroton ing simpenan wasalafan lan salaf nggih. Disi baina yadaya ing dalam antara ngarepe umat nggih. Jadi menjadi salaf yakni menjadi yang dicontoh nggih, yang mendahului meninggal nggih, itu yang dicontoh nggih, yakni para nabi yang meninggal dulu yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane Nabi Muhammad laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah nggih. Mulane nek ana tunggale apa zikir berjamaah bersolat, ambek zikir gak berjamaah bersolat, misalkan kita tidak membahas tentang bid'ahnya, maka yang lebih baik tidak berjamaah zikirnya. Maka apa? Yang terbaik adalah contohnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di luar pembahasan tentang bid'ah lho nggih. Iku apik endi zikir bareng-bareng bar salat, ambek zikir dhewean bar salat, apik endi? Dhewean, dhewe-dhewe. Karena apa? Karena laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Contoh terbaik Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane saumpama ditakono ndak Nabi Muhammad itu setelah sholat selama sehidup beliau itu, di situ zikir berjamaah setelah sholat tidak ada nggih, tidak akan ditemukan. Ini penting sekali nggih. Termasuk doa bersama setelah sholat nggih. Enggak ada riwayat sekalipun nggih. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam doa berjamaah setelah sholat. Lah ngono kok saiki doa berjamaah terus-menerus rutin. Itu kan berarti tidak sesuai sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gak sesuai sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umpama takok apik endi? Gak masalah bid'ah tidake. Apik endi? Ya apik sing doa dhewe-dhewe nek sing karep doa kan ngoten. Nek zikir ya apik zikir dhewe-dhewe sing karep zikir. Kenyataane di mereka nggih, orang-orang yang zikir berjamaah iku alasannya dulu zikir berjamaah apa? Ngajari wong sing gak iso zikir sesekali tempo boleh. Iku madzhab Syafi'iyah. Nggih, madzhab Syafi'i mengatakan sesekali tempo boleh zikir bareng-bareng dalam rangka mengajari makmum kalimat zikir. Tapi kenyataane nek zikir bareng-bareng dienggo terus makmume selawase ora apal zikir bar salat. Nggih mboten. Jajal kongkon zikir dhewe ra gak apal. Mulane sing bener iku zikir dhewe-dhewe nek pengen ngajari yo diajari lewat ngaji. Diwarai tenan iki apalno ngoten. Tapi nek marai nek lewat zikir berjamaah nggih yang menyelisih sunnah Rasulullah SAW, kenyataane mereka iku gak iso zikir setelah salat dhewean. Nek salat dhewean we urut-urutane zikir wis lali kabeh. Nggih sing didikirno apa wae lali kabeh. Nggih. Coba wae wong-wong jamaah sing melok wiridan bareng-bareng terus lah iku. Ya mereka itu gak apal zikir salat setelah salat jamaah gak apal. Itu termasuk apa? Ya memang alasan sekali tempo itu ya berarti kan bukan sunnah nek sekali tempo nggih. Yakni tujuannya hanya mengajarkan kepada jamaah, tapi tidak terus menerus. Nek terus menerus ya menyelisih sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beda memang sebagiannya ono tambah-tambahane kan ngoten. Maka harus diajari langsung ini anak hadise tunggaling ngene iki ono zikir pagi dan petang. Ini cocok iki. Dibaca, diwaca saanune, saisine. Zikir pagi dan petang. Ya, jadi iki termasuk benteng kanggo wong Islam. Sampeyan nek wis zikir iki adek gak mantep, sampeyan keimanannya diragukan. Doa bulanan ya ini ketika datang tanggal 1 itu doa juga kan berlindung juga dari setan juga kan. Terusan doa harian pagi sore kok isek gak mantep iku iman recehan. Kenapa? Kok iman recehan?
Ya imane wong awam mantepe gak perkara dzikir. Wong awam mantepe nek ning gone misale ning gone ustaz utawa ning gone mbah yai utawa ning gone wong tuwek. Mbah iki aku piye sithik ape perjalanan lunga piye selamat, Mbah. Akhirnya apa dikai iki lho akik gowo. Dengan gua akik dhek mantep. Kok nggone mbah tuwek misale. Wes akhire lunga iku kendel, kan ngoten. Iku dhek kendele dhek mergo digawane akik kok mbah tuwek. Asline kan gak nek wong imane kuat, kendele karena dia berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Yakni di antaranya bismillah tawakkaltu 'ala Allah ape keluar. Ora perkara yang lainnya. Kendele aja perkara kuwi. Nek perkara kuwi iku termasuk iman recehan, yakni kelas bawah sing isih tersentuh syirik asghar. Nggih, kelas bawah. Rata-rata wong awam iku wong gebiyen mari ngono memang. Iku asline gak kok akik iku sing nggarai iso nyelametno dheke gak sing asline. Asline iku mukur apa ning kono. Iku lho gawa akik iki engko dagangane mlaris, dheke akhire nggawa akik mantep dagangane laris ngoten. Nah, iku berarti apa? Sebenarnya akik iku gak iso nglarisno dagangan. Ya utawa kadang raja bereng iki gowo ben laris dagangane. Sebenarnya bukan itu yang melahirkan dagangan. Sing larisno tetep Allah Subhanahu wa taala. Iku hanya apa? Hanya iku lho jenenge sugesti, nggih. Sugesti, disugesti dengan diberi raja, disugesti dengan dikai akik, dia akhirnya mantep laris, terus Allah ngekei laris. Ngerti maksudnya? Mergo ning kene hadis berikutnya kok ning ngene bab Fadhil Raja iki ana ana inda doni abdi bi. Aku karek prasangkane hambaku ning aku. Akhirnya dia bareng nggawa akeh utawa nggo raja bidal ning pasar mantep laris iki. Ngono wisan. Mantep 100%. Gak terima ragu dhek. Mantep tenan mlaku wis mantep nek kira-kira laris. Akhirnya Allah ngekei laris. Cuma carane mantepe iku lewate salah. Lewate mantepe perkara digawane akik, lewate mantepe perkara digawane raja, lewate mantepe perkara digawane gembolan. Nek mantepe perkara amalan soleh misalnya dzikir pagi sore utawa lewat dhekne ge bengi bar salat tahajud bar qiyamul lail dan terus mantep nek kira-kira dikasih Allah laris misalnya mergo rezeki iku iso terhambat dengan perbuatan dosa memang rezeki iku dan iso lancar dengan amal soleh, maka dia itu sing bener ngono kuwi gitu. Dengan dia dekat dengan Allah akhirnya dia yakin dikei laris Allah, rezeki tak akan kemana. Seandainya gak laris ya wis qadarallah ma syaa fa'al kan ngono. Aku kerja kan ibadah gitu. Aku bar nasihati wong ini wis toh kerja sing penting kerja, laris gak laris urusane Allah. Laris alhamdulillah ya oleh ganjaran ibadah, oleh duit yo kena dienggo ibadah meneh. Nek gak laris gak payu yo tetep kudu syukur, aja sambat, aja ngeluh kan ngono. Mergo apa? Gak laris lah wis budal niat ibadah oleh ganjaran. Aku bar nasihate ngono pirang-pirang dina aku bakulan gak payu. Nggih. Bakulan sapi gak ngolehno duit aku. Iku jenenge apa? Aku yo guyu-guyu tok iki diuji karo Allah Subhanahu wa taala. Ke iso praktekno ta ora ke ngomongi wong ngono. Kan ngono. Pirang-pirang dina iki sasatan gak oleh duit. Ya. Piye jajal? Ya memang diuji, dadi wong ngomong iki ya tetep diuji karo Allah iki. Ki iso praktekno ta ora ngono kaya ngono. Memang ya pengaruh pasar sepi, Pak. Ya nak. Pasar sepi. Iya. Ya mulane kene apa kita tetap harus ridho takdir Allah bagaimanapun takdir tersebut. Di antara bentuk ridho itu apa? Kita tidak ngeluh pertama. Kedua kita tidak cemberut. Wong cemberut itu bentuk tidak ridho kepada Allah Subhanahu. Mulane keluarga dek cemberut. Bisa jadi itu juga tidak melancarkan rezeki karena bentuk dari tidak ridho terhadap takdir Allah Subhanahu wa taala. Mengko nek gak ridho Allah kinane kaya murka kan? Nek gak ridho Allah murka nggih. Mulane ning gone hadise inna idomal jaza ma'a idomil bala. Nggih. Gedene balasan itu sebanding gedene balak dicoba nggih. Kaya dicoba bakul gak payu dan lain sebagainya nggih. Wa innallaha idza habba qauman, dan jika sesungguhnya Allah itu mencintai suatu kaum ibtalahum dikai musibah nggih. Faman radiya falahu ridho kan ngono. Faman radiya maka barang siapa yang ridho falahu ridho maka baginya ridho Allah Subhanahu wa taala. Wa man sakhita barang siapa murka falahu
sukhtu nggih, maka baginya juga murka dari Allah Subhanahu wa taala kan ngono. Jadi apa iku faman radhiya falahu ridho wa man sakhita falahu sukhtu. Jadi nek sampean kena bala kok aku apa iku ridho, akhirnya Allah ridhone Allah ridho. Kabeh nek wis Allah ridho kan sak pengine awake dhewe dituruti karo Allah to. Ngono mulane ridho ambek takdir sing wis terjadi ning gone awake dhewe termasuk bagian dari pintu rezeki asline. Mergo apa ketika kita ridho ditakdir diuji loro ridho, diuji seret rezeki ridho, nggih sampean wis takdiri Allah. Nek wis Allah ridho kan kenteke pengin awake dhewe dituruti Allah to. Kan ngono. Ibaratnya kaya anak ambek wong tuwa. Ya anak ambek wong tuwa. Nek wong tuwa wis ridho kan sak jaluke dikei ngono. Nggih to, mulane cok kaya wong sing duwe utang. Duwe utang akeh, nggih. Golek solusi ngalor ngidul. Nek golek solusi dhewe ora ngarah bar. Perkara apa solusine asline nek wis terjebak utang solusine bertakwa ning gone Allah Subhanahu wa taala. Ibaratnya kaya anak, nggih. Anak iku misale dolanan benthik. Tueng benthike natap kocone tanggane. Apa anak iku mang ngijoli kaca emang enggak, mboke sing ngijoli. Mboke sing ngijoli. Ada nah nek anake nakal paling sampe diseneni dijoli lah, tapi nek anake pinter insyaallah gak ngono. Tetep sing ngijoli. Mulane sing ngekeki jalan keluar iku Allah Subhanahu wa taala. Mulane nek ana nek sampean ditanggungan sing berat, iku wis sabar wae. Nggo ibadah halukane sampean golek solusi, tak kei contoh nggih. Dinane aku bar nasihati wong sing duwe utang. Duwe utang pusing duwe utang. Utange terek-terek ning renterir ono, ning bank syariah ono, ning BRI ono. Ya lah. Akhirnya sampai dia jatuh sakit dan lain sebagainya, tak nasihati nggih. Apa iku utang iku nek wis kebulet iku balike ning gone Allah Subhanahu wa taala. Kene golek solusi gak ngarah selesai nggih, terutama utang riba. Contohnya apa? Tak kei contoh iku ada sosok orang iku ndek utang iku maune utange 5 juta. Apa yang lunasi ya, urung lunas wis ditawani neh. Jadi 20 juta. Urung lunas wis ditawani neh jenenge apa ngono? Dienggo nutup sing disike ngono jenenge apa utang bank ngono. Heeh. Kan ngono. Kan ngene misale ndek utang 30 juta. Ya wis kurang 6 bulan misale store. Ditawani neh iki iso cair 100 juta utawa 70 juta misale ora usah survei Pak, langsung cair. Sing sebagian nggo nutup iuran sing 6 bulan, sing sebagian digawa mulai ngono. Akhire semakin lama kan engko kira-kira kaboten nyaur neh, wah diwalikno neh wae. Tambah akeh neh. Aku ngantek roh tak contokno wong saiki utange iku 300 juta lebih. Wong wis tuwek. Mulane nek tak tuturi wong nek sampean golek solusi nyaur utang dengan akal yakni pengen piye sithik golek silekan rono mikir silekan rono utang ngantek mati ra ngana kesaur ki. Ngantek apa numpuk terus mergo apa semakin gede utange. Nek pengen piye berhenti aja mikir utang neh, merek ning gone Allah, ya to. Engko dikai solusi karo Allah Subhanahu wa taala. Pasti dikai solusi. Mergo apa wong nek merek ning gone Allah, ning gone hadis qudsi kemarin niku, nek wong merek dengan yang wajib, ya toh. Wajib wis genep terus merek dengan yang sunah, yakni wajib itu berarti wong salat 5 waktu, terus kemudian salat sunah yakni qobliyah ba'diyah gak bolong. Rutin terus sampai Allah mencintai. Nek Allah wis mencintai, yo sak hajatem ya dituruti karo Allah Subhanahu lunas utang ngono. Tapi syaratnya siji tok tak andari, kowe kudu dadi ilmune wali sing ning hadis iki. Yakni apa salat 5 waktu genep, terus salat qobliyah ba'diyah aja bolong. Insyaallah mergo iku diantarane ning hadis itu kan mengamalkan yang wajib terus mengamalkan yang sunnah terus menerus berarti gak bolong toh sampai Allah mencintai pasti kok dikai solusi karo Allah Subhanahu wa taala. Tak omongi ngono ketok kok muantep ora mek utang neh. Alhamdulillah muga-muga gak mek utang neh. Tak ceritani tentang utang riba bereng. Gitu ngene. Jadi solusine mlayu ning gone Allah aja mikir kancaku sing duwe dhuwit sapa ya. Tambah jero sampean. Yakin tambah jero. Mergo apa akhirnya kan diutang kanca kene, diutang kanca kono. Kok misalnya aku apa nyaur utang, wah nyilek sapa iki? Mas Didom ketok di dhuwit tak sileki ra ngarah nolak deh, mesti dikeki aku ngono. Aku nyilek Mas Didom. Dikeki dhuwit kan? Akhirnya apa nyaur Mas Didom gak ono dhuwit. Piye iki? Wis wayahe sungkan kan? Golek sapa neh kancane sing kira-kira di dhuwit kan ngoten akhire. Nah, akhire ngono terus mumet ngoten. Tapi nek merek ning Allah kok dikeki solusi.
oleh Allah Subhanahu wa taala. Solusine gampang Allah nek ngene. Aku tahu dikai solusi nyaur utang yo. Solusine nang wonge sing diutang aku langsung wis Mbah tak ikhlasno ngono solusine. Allah masyaallah. Tahu no solusi ki ono sing model ngono lho. Karek Allah terserah wonge langsung dibalik atine karo Allah sake yo Mbah Jalak nyaur utang dia ikhlasno kan ngono. Nate kula dapat solusi ngono aku ngantek masyaallah dunange sampe ngantek perkara apa wis kewangelan nyaur dan fokus ibadah sing penting ngono. Ternyata wonge dibalik atine karo Allah diikhlasno. Bisa ngono solusi itu banyak ngono lho. Utawa perengganem digawe lancar terus akhirnya iso nyaur utang. Banyak solusi. Mulane nek ndek utang aja ngawasi kancane sing duwe dhuwit nek cara aku. Mergo iku termasuk bagian tidak zuhud juga ya. Langsung mikir nggone Allah, bergantung nggone Allah Subhanahu wa taala ya. Eling Allah langsung engko dikai solusi. Nek eling Allah bisa jadi kancam roh kowe anu moro-moro disileki utawa moro dikai kan bisa. Lain dengan sampean moro sengaja utang itulah lain. Iku solusi pertama sing penting merek Allah Subhanahu wa taala pasti dicukupi kok, ora usah kuwatir. Sing penting tenanan, ilmune wali sing wajib dilakoni, sing sunah aja pot. Ditolong Allah wis gampang. Nek isih urung ditolong-tolong, aku wis salat wajib, wis salat sunah isih ngene wae ya. Iku sing gara gak ditolong ya ngresula nem kuwi. Mergo apa? Ngresula iku bagian dari gak nampa takdiri Allah Subhanahu wa taala. Termasuk cemberut itu bagian dari tidak nampa takdiri Allah Subhanahu wa taala. Mulane apa iku senyum iku termasuk ibadah di situ. Senyum itu ibadah di situ. Mulane wong ndek beban berat kaya apa nek iso tetep senyum. Nek sampean merengut berarti termasuk tidak mengimani takdiri Allah Subhanahu wa taala. Jenenge apa iku? Merengut itu termasuk bagian apa iku jenenge lisanul hal. Lisanul hal. Lisan keadaan menunjukno nek iki gak trimo. Mulane aja dadi wong iki tampang melas, tampang merengut iku aja, tampang bahagia. Engko Allah la ridho. Nek Allah ridho hidup jadi gampang. Mulane ning gone hadis apa iku? Idza ahabba qauman ibtalahum nggih. Ketika Allah mencintai kaum, Allah memberi apa mau? Bala nggih. Faman radiya falahu ridho. Sapa wong sing ridho dikai bala Allah, Allah ridho. Nek Allah ridho, balake diangkat digawe kemudahan. Mulane innamal usri yusra, ridho dhisik lagi diangkat dikai kemudahan karo Allah Subhanahu wa taala. Bentuk ridhone diantarane gak ngeluh, gak merengut nggih, senyum bentuk ridho nggih. Tetep biasa, tetep aja, tetep enak ketok biasa wong sedep ora ketok melas kan ngoten. Wa man sakhita falau suhtu. Sapa wonge sing murka, Allah juga murka nggih. Murka gak trimo mbek takdiri Allah. Mulane wong merengut termasuk gak trimo mbek takdiri Allah Subhanahu wa taala. Iku jarang wong mikir tok merengut bareng jarang. Sambat iku ya akeh wong sambat. Sampai nek sambat termasuk bagian gak terima takdir. Wong sambat iki sak ngisore wong sabar. Berarti padahal wong minimal kudune sabar. Nah ning kene padahal sing diridhoni Allah iku ridho. Ridho sak dhuwure sabar. Mulane kenapa dikai sabar jane wis sabar iku nek diterapno pada akhirnya dikai Allah hatine ikhlas, terus dikai ridho terhadap takdir Allah Subhanahu wa taala. Nek sampean iso langsung ridho malah iku bagus, tapi nek sabar dhisik urutane sabar, terus nek sabar kok ikhlas lagi ridho. Urutane. Ya tau sampean kena musibah kan atine ketok ngresah ketok tapi sampean gak sambat kan akhirnya ngempet. Nek ngempet jenenge sabar. Nek wis mbok empet akhirnya kan lileh nek wis lileh kan jenenge wis ikhlas. Terus suwe lali dadine ridho ambek takdir Allah Subhanahu wa taala. Sing penting sabar dulu. Nek gak iso ridho langsung kan ngoten. Ya iku kok Allah bakal ridho kemudian dimudahkan. Tapi nek sabar dhisik pertolongane sak cepet sing langsung ridho nggih. Mengko ning hadise faman radiya falahu ridho, diridhoni oleh Allah Subhanahu wa taala ya. Jadi ora usah kuwatir sampean ndek kesusahan sing model piye, sik utang, sik ndek tanggungan anak dan lain sebagainya, gak usah kuwatir nggih. Maka rahmati Allah iku luas nggih. Inna rahmati sabaqat ghadabi utawa walabat ghadabi nggih. Termasuk apa itu rahmati Allah itu sangat luas nggih. Jadi gak usah kuwatir nggih. Jadi ketika nggih Allah menghendaki nggih rahmat nggih. Ketika Allah menghendaki memberi rahmat terhadap umat, maka Allah mengambil nabinya. Nabinya digawe meninggal. Dan nabi tersebut menjadikan umat tersebut menjadikan nabi tersebut sebagai panutan. Iku wa idza arada halaka ta ummatin nggih
lan ing dalem nalikane ngarepake sinten Allah halakata ummatin ing nggih rusake umat adzabaha mongko ngadzab sinten Allah ha ing umat wa nabiyuha hale utai nabine umat iku hayyun isih urip. Dadi nabine isih urip, umate wis diadab karo Allah Subhanahu kaya umate nabi-nabi terdahulu nggih. Fahlaka mongko nggih ngrusak sinten Allah ha ing umat wa huwa hale utai umat iku wa huwa hale utai nabi iku yang duru ningali sinten nabi nggih. Faqaralan bungahake sinten Allah ainahu ing mripate nabi bihalakiha kelawan rusake umat nggih. Jadi nabine bungah umatnya kena adab kan, diancam adab misalnya terus kena adab, nabi ini bunga. Itu umat-umat yang rusak gitu, dikendaki rusak oleh Allah Subhanahu wa taala. Khina ing dalem nalikane kadzabuhu ngguruake sapa umat hu ing nabi, wa asolan duraka sapa umat amruh ing perintahe nabine nggih. Rawahu Muslim. Jadi penting kaya mang ridho ning takdir Allah sangat penting sekali nggih. Terutama wong-wong sing bermasalah engko nek dhek ridho wis ditolong Allah Subhanahu wa taala. Jane penting kanggo wong sing ngono. Wong nek ridho kan ya tenang ya akhire, tenang wis takdire Allah aku utang akeh dikejar-kejar debt collector ya mben. Encen rong iso nyaur, engko kaya nyaur sing penting saiki ibadah dhisik. Abekan sing ngejar-ngejar tinggal ibadah sik. Sambil berusaha dengan apa iku profesi masing-masing kan ngoten. Bon, selesai nggih bab rojak nggih. Saiki babu fadlir rojak. Bab keutamaan rojak, berharap kepada Allah Subhanahu wa taala. Berharap rahmat Allah Subhanahu wa taala. Jadi rojak itu berharap rahmat Allah Subhanahu wa taala. Qala Allah taala kala ngendika sinten Allah Subhanahu wa taala, ikhbaron. Awe kabar anil abdi solihi saking hamba kang soleh ya ini hamba-hamba sing soleh pada zaman apa iku ning kono zaman Firaun ini dibuka tafsirnya zaman Firaun iki kula mboten sempat buka tafsir ini wa ufawwidu nggih masrahake sinten ingsun yakni masrahno apa tidak bersandar ya, dan tidak berharap selain kepada Allah Subhanahu wa taala. Mang iman tingkat tinggi kok tak critakno mau nek kowe ndek utang akeh bersandar ning gone Allah, aja bersandar goleki kancane sing sugih. Mengko iku engko termasuk dadi oga zuhud. Izhad fid dunya yuhibbuka Allah iku nggih. Izat fi ma intannas yuhibbukan nas. Kayak zuhud aja arep-arep wae wong. Ya iki termasuk bagian dari apa ning kene iki masrahake sapa ingsun amri ing urusan ingsun ilallahi maring Allah taala dipasrahno ning gone Allah semua urusan nggih. yakni tidak bersandar dan tidak berharap kepada selain Allah. Jadi berharapnya hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Mulane sampean nek ndek akeh lah yo aja bersandar mbek duwike sama. Harus bersandar. Mengko nek bersandar mbek duwik sepiro duwitmu? 1 miliar 2 miliar ke digawe loro sing kira-kira entek samono sediluk ilang. Pletas ngono. Nek ning kene gak 1 miliar ya paling yo 1 juta 200 juta ngono wis akeh Pak nggih. Nah misale samono wae ke mlebu rumah sakit sing penyakit sing kronis sediluk entek ngono. Nggih, mulane gak oleh bersandar mulane. Mulane wong iki aja bersandar, masrahno segala urusan kepada Allah Subhanahu wa taala. Aja pasrahno kowe ngandalno, misale ngandalno kowe ndek ustaz sing iso nyuwuk, misale kowe ngandalno duwe kanca sing sugih, misale lomo kira-kira coba andalno kuwi. Nek andalno kuwi ora kasil nggih. Oke, termasuk imanem lemah nggih. Walah misale ana lagi loro sithik, celukno ustaz kae. Urung-urung wis ngono, maca dhewe, madhep ning gone Allah, ngono. Nggih, langsung eling Allah, bertawakal ning gone Allah Subhanahu wa taala. Iku di antarane mengurangi tawakal. Mulane ning gone kene kae 70.000 yang masuk surga tanpa hisab tanpa adab kae wong sing njaluk rupiah kan gak masuk. Mergo apa? Keimanane iku
tidak tinggi ngono lho. Termasuk mengurangi tawakal kepada Allah Subhanahu wa taala meskipun gak sampai syirik kan ngono. Hanya mengurangi tawakal saja. Kaya sampean misalnya ngandelo kancaku sing juga endi ya aku punya utang gak duwe iku ya iku hanya mengurangi tawakal saja kepada Allah. Nggih. Uga masalah nyuwuk ruqyah tok ndak, masalah utang yo ngono nggih. Kayak ngejebno kancam misale ndek masalah wah kancaku kae duwite akeh, padha mek ngono. Kayak harusnya ndak langsung bengi tangi bengi kan ngono. Nek iso bualu langsung tangi, langsung salat menghadap Allah iku iman yang tinggi. Madul ning gone Allah tentang masalah engko dikei jalan keluar karo Allah Subhanahu wa taala. Jalan keluare ternyata dadak kancam sing sugih moro-moro pengen ngekeki dhuwit kowe kan iso ngono lho. Sampean kan ya Pak ya. Bisa terserah Allah ngono lho. Kondi mosok iso oleh dhuwit wong aku mergaku mukul ngene ora roh Allah nek sing kei solusi kan kancam sing sugih moro-moro dolan. Ngono. Nan pokoke wong nek parek Allah dalane akeh gak usah kuwatir nggih. Lah iya tunggale ngene iki misale pengen lunga haji. Ya to ndonga merek tenane nggone Allah. Bisa jadi kok ana wong awam sugih pengen lunga pengen dibaturi kan iso. Ngono lho. Iki digerakno karo Allah atine kongkon moro ning nggone sampean kan bisa. Jadi solusi itu banyak. Yang penting pertama iku mau nggih. Mulai niki ayat iki. Wa ufawwidu nggih masrahake sapa ingsun amri ing urusan ingsun illallah taala maring Allah Subhanahu wa taala nggih. Ilallah maring Allah Subhanahu wa taala. Innallaha saat temene Allah taala iku basirun zat kang mirsani bil ibadi kelawan para hamba. Allah ngerti. Kowe gak usah ucapno karepem lah iki Allah ngerti. Kowe moro-moro semangat ibadah karepem mesti nanti ndek karep Allah wis ngerti, ora usah kuwatir ngono lho. Gitu. Ternyata kebelet utang misale kan ngono. Iya ape mlayune ndi neh kan ngono. Fawaqahullahu mongko ngreksa hu ing abet sinten Allah sayyiati ma ing keburukane perkara makaru kang makar nggih ngreka daya sapa Firaun nggih. Iki masalah Firaun yakni nek sampean iki masalah urusane misale ning nggone musuh ya engko dijaga saka nggone musuh mau karo Allah Subhanahu wa taala. Surat Ghafir nggih ayat 44 45. Sing penting ning ayat iki pertama kita itu benar-benar berharap nggih semua bantuan nggih semuanya dipasrahkan ning nggone Allah kita berharap karena Allah itu mengetahui nggih kita nggih karepe awak dhewe atine awak dhewe nggih Allah itu mengetahui maka semuanya dipasrahkan kepada Allah Subhanahu wa taala maknane ngono sehingga kita berharapnya hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam anna saat temen Nabi ku kala ngendika sinten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala Allah azza wa jalla kala ngendika sinten Allah azza wa jalla ana utawi ingsun iku intadunni abdi tetep ing dalem prasangkane hamba ingsun bi kelawan ingsun. Jadi aku iku ya tergantung prasangkane hambaku ning aku. Termasuk wong-wong mek pesugihan iki asline sing ngekei sugih sinten ya Allah mek pesugihan lah kan ngono. Dia ini hanya menimbulkan keyakinan saja setelah budal ning gone Gunung Kelut mbeleh wedhus, dia langsung yakin nek kira-kira sugih. Kan ngono. Nggih to? Wong mek pesugihan kan terus yakin, Pak. Budal apa setan ngekei sugih dia yo ndak sing ngekei sugih ya Allah. Cuma dia hanya terpancing keyakinan lewat sesuatu kesyirikan ngono. Akhirnya bareng bar kokono bar mbeleh pitik, bar kokono bar mbeleh wedhus mulai yakin aku iki bakal sugih kan ngono terusan. Yakin seyakin-yakinnya. Wong ngono ku nek wis bar mbeleh-mbeleh ngono yakine pol. Gak yakin saiki ora kok iso tenan to ora ya mergaku mukor ngene iku ya ora sida sugih. Tapi wong ngono kan yakin tenanan. Tapi nek kita kadang wis salat bengi wis maca Al-Qur'an akeh saya gak yakin. Nah, mulane akhirnya apa? Akhirnya kena hadis iki ana inda doni abdi bi. Aku karek prasangkane hambaku nek aku digawe sugih karo Allah Subhanahu wa taala. Sing gawe sugih Allah bukan Mbah Danyange sing ning gone Gunung Kelut niku mboten. Cuma dia nyembahe ning kono, tapi sing gawe sugih tetep Allah Subhanahu wa taala. Iki masuk hadis wa ana utahe ingsun niku mahu sertane abet haitsu yadhkuruni nggih. Ing dalem sekirane nggih eling sapa abet ni ingsun. Jadi aku iku terus ya Allah tetap bersama hambaku sekali lagi dia ingat kepadaku, ingat zikir ku akeh
berupa ibadah, berupa lafaz baca ayat Al-Qur'an iku juga zikir. Terus afdhalul dzikri falamanahu la ilaha illallah, baca la ilaha iku juga zikir nggih. Zikir sing paling sithik iku hanya Allah saja. Hadisnya ana ning riwayat Imam Muslim. Zikir paling sithik iku lafaz Allah tok. Nek lafaz hu utawa huwa enggak ada memang. Lafaz Allah saja nggih. Jadi ning gone riwayat Imam Muslim iku an Anas an Anas radhiyallahu anhu nggih anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la taqumus saatu hatta la yuqalu fil ardi Allah Allah. Ana zikir Allah Allah iku ana. Mulane aku kadang kalau ngaji anak ustaz yang ngarani zikir kok Allah tok. Ana hadis riwayat Imam Muslim. Nggih. Jadi Allah Allah. Balik sampean nek ndek pacar jenenge sapa jenenge sapa misale Aisyah nek atem eling Aisyah kan zikir eling pacare kan ngoten namane Aisyah nek ndi eling Aisyah ngasih ndi ngasih Aisyah jadi la taqumus saatu hatta la yuqalu fil ardi Allah Allah wa fi riwayatil ukhra indal Muslim liwat liyane ala ahadin yaqulu Allah Allah kiamat tidak akan apa tegak nggih sampai nggih tidak dikatakan oleh seseorang, tidak ada yang mengatakan Allah Allah gitu. Jadi Allah itu masih termasuk kalimat dzikir. Allah Allah, saya dzikir, seeling Allah. Wong yang anggere seeling Allah gak kiamat. Mulai kiamate sampean elek-elek wong kiamat itu muga wis gak eling Allah blas nggih. Mboten niki keterangan dzikir sing teng mriki mawon kula. Kula nggih, kula nerangke mawon mboten sing teng mriki nggih. Napa? Dari hadis riwayat Imam Muslim. Jadi riwayat Imam Muslim itu la taqumus saatu hatta la yuqalu fil ardi Allah Allah. Yakni termasuk ingat Allah saja itu sudah masuk kategori dzikir ngoten. Nggih. Hu itu enggak ada landasan dalile. Sampai ning ati eling Allah. Itu termasuk bagian dari dzikir. Cuma afdolnya la ilaha illallah ngoten. Nggih. Nggih lengkap afdol. Mulane ning kono nganti afdolud dzikri fa'lam anahu la ilaha illallah. Iki maksudnya ngeten Pak. Dadi wa ana nggih. Wa ana utawi ingsun Allah iku ma'ahu nggih. Sertane abet haitsu yadhkuruni selagi hamba mau zikir ning gone aku Allah Subhanahu wa taala. Sampai nek atine isih eling Allah meskipun dengan hanya lafaz Allah, Allah bersama kita ngoten maksudnya. Atau ning atine ana la ilaha illallah, atau ning atine ketika baca Al-Qur'an, maka Allah hadir terhadap kita, selalu bersama kita. Mulane wa ana ma'ahu haitsu yadhkuruni. Wallahi demi Allah. Terus piye iku? Wallahi demi Allah lallahu nggih. Temen-temen nggih. Nggih. Utawi Allah iku afrahu nggih. Iku afrahu luweh bungah nggih. Bitaubati abdihi nggih kelawan tobaté hamba. Ne Allah min ahadikum saking salah siji sira kabeh yajidu kang nemu sapa ahad dolatu ing bondo ilange ahad bil falati ing dalem ora-ora. Dadi Allah iku nek ana hamba bertobat nggih. Mulane wong sing diutang diantarane ingin bertobat dari riba terus kemudian merek Allah iku Allah seneng nggih. Seneng bermakna kan ridho. Engko diselesaikno masalahe. Sing penting tobaté dhisik. Tobat ora ape mek riba neh. Tobat ora ape mek riba neh terus merek Allah seneng iku. Seneng maknane kan ridho nggih. Senenge tenanan afrahu luweh seneng nggih. Dibandingno wong sing nemok apa iku bekale ning gone ora-ora pas ilang. Ning gone riwayat hadis diterangno ana wong ilang kendaraane sak bekale niku lho, Pak. Ya dadi pas ning gone perjalanan ning tengah padang pasir, dekne keturun ontone sak bekale ilang. Susahe ra kaprah. Bar kuwi temok, senenge ra kaprah. Lah senenge Allah ning gone wong sing tobat ing ngluwehi wong kuwi mau. Saking senenge. Allah ngantek ngono rahmate kok. Mane nek wis merek Allah, nek wis Allah seneng, jalan keluar pasti datang kan.
Nggih. Sudah. Jenenge dzikir fil qalbi. Dzikir iku ana dzikir apa iku lisan, ana dzikir hati. Sing paling bagus lisan dan hati karena dengan lisan lah dicatat malaikat. Nek hati urusannya mbek Allah Subhanahu wa taala. Dihitung Allah meskipun di hati sampean. Iya. Bahkan itu rahasianya sampean mbek Allah Subhanahu wa taala langsung. Nggih. Nggih. Iya. Iya, itu zikir itu. Bahkan itu zikir yang luar biasa itu. Zikir ayat-ayat kauniyah Allah Subhanahu wa taala. Jadi hati membesarkan Allah di dalam hati, ingat Allah di dalam hati, itu semuanya dipahami oleh Allah Subhanahu wa taala, termasuk kategori zikir. Mulane ning ati eling Allah itu cuma kategori zikir. Ambek numpak peda, ngawasi wit-witan eling Allah. Wah. Gitu. Nggih, itu bagian dari zikir gitu. Jadi semua yang kita hadapi itu bisa menjadi zikir nantinya. Tergantung orangnya ya. Oh, Allah itu bungae ngalah napa ngono iku lho. Mulane kita ini nek bertobat masyaallah, masalah-masalah itu akan selesai, pasti akan selesai. Mulane nek ndek masalah iki aja mlayu ning gone bergantung selain Allah. Pokoknya langsung marang Allah pasti selesai. Sampeyan yo harus yakin, aja kalah yakin mbek wong sing mek pesugihan ning Gunung Kelut mau. Wong mek ning Gunung Kelut ayo yakin kok. Kita nyembah Allah salat tahajud bengi gak yakin yo. Muga apa yakin iku kunci ning gone ditolong langsung Allah kuncine ning yakin iku mau. Muga ana ing dadone abdi iku mau. Itu wis salat wis apa wis. Nggih. Mengingat Allah dan saya berdoa kepada Allah. Kemarin itu saya dengan Pak Sarito itu cerita. Dan saya ini saya beli kanyong kan. Kanyong. Nggih, terus. Menyedot air karena apa itu saya butuh air yang banyak. Kanyong saya yang besar juga ternyata nggak mampu menyedot yang terlalu dalam. Nggih, terus. Jadi baru itu saya pasang dengan Pak Sarito itu sebelum asar sampai asar nanti sampai menjelang maghrib itu harus itu tidak bisa diarahin. Terus. Ya, maksud saya berdua ya mencari itu mampu nggak benar di kota juga jengkel kita kayak kita terlalu banyak. Apa yang sangat dari otak saya sudah mentok. Kalau untuk begini juga jalan Pak Sarito tapi kadang-kadang nggak bisa. Nah, tapi prinsipnya ada yang kebocoran karena Nggih. saya itu naik. Nek bocor kan gak iso nyedot ya, Pak. Dengan cerita ada maghrib tertinggal. Nah, Pak Sarito mencoba dia akhirnya temu mana yang cari itu. Tadi kan sudah bertele-tele kan. Tadi mulai jam 2 sampai maghrib. Ya, dia dikabulkan doa itu. Tapi kan ya kalau saya menilai diuji lah. Nggih, aslinya itu diuji kesabaran juga, Pak. Jadi kita itu ketika menghadapi masalah iki mau ridho ndak. Mulane masalah apapun yang terjadi, kita mencoba mencari apa itu hikmah di balik masalah tersebut nggih. Dengan misalnya dandan saya gak kena emang alhamdulillah dengan gak kena iki aku eling Allah gitu. Mendekatkan diri kita kepada Allah. Beli sanyo itu sudah 3 kali. Kalau baru itu enggak ada masalah. Tak dipasang taruh. Ini enggak baru ada. Dan itu yang bocor yang alat mesin ya. Nggih. Di pabrik itu ora bener. Lah iya iku Pak. Apa itu segala macam musibah itu kita harus tetap bersyukur dalam arti aku mau dengan musibah tersebut mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan kayak aku misalnya pasar sepi misalnya, ya aku akhirnya kan ya Allah terus malah sergap ibadah dan lain sebagainya. Itu kita bersyukur dengan dikei sepi akhirnya semakin perek kepada Allah Subhanahu wa taala. Kan seperti Allah sebenarnya menghendaki kita mendekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Nek kena musibah ojo ngrundel, ya artinya memang ojo ngeluh,
aja apa iku jenenge, aja ngeluh, aja merengut. Nah, aja merengut. Tapi mati orang yang bagus ya. Tapi kadang-kadang kalau sudah mentok jengkel kemarin. Lah iya, mulane kuwi, Pak. Nek jengkel kan padha mbek gak Ada. iman mbek. Tapi saya ingat saya lepas. Ya, nek jengkel terus kemudian tidak diucapkan maka masuk kategori sabar. Gitu ya. Jengkel tidak diucapkan dan tidak merengut masuk kategori sabar. Lagi masuk kategori sabar. Tapi nek sampean kena ngono kuwangilan ngono tetep buyang-guyu gak jengkel, masuk kategori orang ikhlas. Bisa jadi masuk kategori ridho mbek takdir Allah. Allah nakdirno angel di ngono gitu. Dan itu tak pelajari, tak coba terus ketika aku nek musibah gak pernah langsung jengkel ndak. Jadi alhamdulillah pun saged kula runtukan. Jadi kadang-kadang ya jengkel cuma gak tau ucapno, tapi insya Allah pernah sampai juga seperti itu. Nggih. Nggih. Menengahe mawon ngono. Menengahe mawon nggih. Menengahe iku solusi Pak niku. Sampean jawab gak dadi solusi iku ora bar ngoten. Pun. Wa man taqarraba ilayya sibron, wa man sapa wong iku taqarraba lawan marek sinten man ilayya marang ingsun Allah sibron kelawan sakilan. Sakil mereke sakil atau sak jengkal. Taqarrabtu mongko merek sapa ingsun Allah ilahi maring man dhiroan ing sak dhira. Sampean mokor sak jengkal atau sakil mereke Allah sak dhira. Artinya apa? Sampean ngamal iku nek cepet-cepet misalnya sampean di masalah cepet-cepet merek Allah ya cepet-cepet merek sampean yakni diselesaikan masalahnya sampeyan ngoten. Wa man taqarraba ilayya diraan, wa man tasama wong iku taqarraba lan marek sapa man ilayya maring ingsun Allah diraan ing sak dira mereke taqarrabtu mongko marek sapa ingsun ilayya maring man baan ing sak depo, mereke sak depo. Oh, luwih cepet Allah iki dadi sampean merek urung tok gampane Allah wis nulungi. Sing penting sampean niat ya ngoten. Heeh. Wis ditulungi ngono lho. Sampeyan wis niat merek wis ditulungi oleh Allah disiki karo rahmati Allah Subhanahu wa taala nggih. Mulane rahmati Allah ya apa? Inna rahmati sabaqat ghadabi. Termasuk masalah iku sebenarnya murkane Allah terhadap kita. Nek kita bertobat ya, Allah rahmati tekoin disiki ngono. Nek tobaté lagi sakil didisiki sak hasta. Tobaté lagi sak hasta didiki sak depa. Iku karena Allah apa? Inna rahmati sabakot godobi atau golabat godobi ngalahno murkane Allah Subhanahu wa taala. Wa idza antunti taqarrabtu ilaihi baan sak depo. Wa idza aqbala ilayya yamsi lan ing dalem nalikane madhep sapa man ilayya maring ingsun yamsi hale lumaku aqbaltu mongko madhep sapa ingsun Allah ilahi maring man iku uhar wilu hale apa iku cekat-ceket yakni melayu muttafaqun alaih. Mulane termasuk apa iku nek kaya salat lima waktu misale nek ana adzan nek iso iku cekat-ceket saurunge adzan nek gak iso ya nek ana adzan agak budal seperti itu nggih. Cekat-cekete nanti sak depo atau sakilan niku Allah sing ngukur dhewe kan ngono ya Bu ya. Tuh engko gampang urusan ya. Muttafaqun alaih. Wa hadza lafdzu ida riwayati Muslim. Salah satu riwayat Imam Muslim. Wa taqaddama sarhuhu fil babi qablahu. Kenane bar diterangno iki. Wa riwayan den riwayatake fi sahihain ing dalam sahihain. Wa ana apa lafat wa ana ma'ahu khina yadhkuruni. Wa ana ta ingsun Allah iku mau sertane abet khina ing dalem yadhkuru. Eling sapa atni ing ingsun. Eling sifatnya umum ya. Eling dengan apa saja baik dengan di hati hanya ada lafat Allah itu juga eling ya. Di hati ada lafaz la ilaha juga eling. Eling kekuasaane Allah mau termasuk eling umum sifat iki. Bin nun iklanun wa fi hadhi riwayati lan ing dalem iki riwayat haitsu nggih. Utahe lafaz haitsu nggih. Haitsu ing dalem dine nggon nggih. Nek kemang khina ing dalem sekirane eling nggih. Sapa man ing ingsun Allah Subhanahu wa taala. Nek haitsu ning diwae eling nggih, Allah juga menyertai orang tersebut nggih. Bisa'i wakilahuma sahihun. Keduanya sahih. Bisa khina bisa haitsu. Ing dalam nalikane eling Allah bersama dia, dimanapun dia ingat Allah bersama dia. Ngoten nggih. Jam pira? Kurang hithik ya.
Wa an Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu ma annahu sami'an nabiyya sallallahu alaihi wasallam qabla mautihi bi thalathati ayyamin yaqul. Deweke sange Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu ma annahu satemene Jabir bin Abdullah iku sami angrungu sinten Jabir bin Abdullah an Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qabla mautihi ing dalem sadurunge meninggal Nabi bi thalathati ayyamin kelawan telune pira-pira dina yaqulu hale ngendika sinten Nabi. 3 hari sebelum beliau wafat beliau bersabda, "La yamutanna aja mati sapa temenan sapa ahadukum salah sijine sira kabeh. Salah seorang dari kalian janganlah meninggal illa kejaba wa huwa hale utawi ahad iku yusinu bagusake sapa ahad adzonna ing prasangka bila iklan Allah azza wa jalla nggih. Marang Allah azza wa jalla rawu Muslim. Jadi janganlah kita meninggal nggih dalam keadaan kita tidak berprasangka baik kepada Allah Subhanahu wa taala. Mulane sampean niku harus berprasangka baik bahwa keadaan kita sekarang ini bahwa kita akan dimasukkan surga oleh Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah dan bisa dipastikan kita dimasukkan surga dengan prasangka baik tersebut. Ojo ngantek aku elek ngene engko disepuro Allah ta ora, ndak boleh nggih. Ndak boleh itu termasuk meragukan nggih rahmati Allah Subhanahu wa taala. Nggak boleh, harus berprasangka baik. Wong nek lara wis berdoa, wis berobat gak sembuh-sembuh aja muni aku wis obat, wis ndonga gak sembuh-sembuh. Nek ngono termasuk berprasangka buruk terhadap Allah Subhanahu wa taala. Maka apa digawe gak sembuh-sembuh bisa jadi menghapus dosa-dosanya dia sehingga menghadap Allah langsung surga gitu. Kita harus berprasangka baik. Oh aku iki dikai gak mari karo Allah berarti sik terus dikongkon istighfar kon berdoa kepada Allah. Aku dikai gak mari karo Allah ya ape di sepuro dosa-dosaku sehingga aku menghadap Allah masuk surga. Pasti masuk surga. Mergo apa? Ana inda doni abdi bi. Penting iki nggih, kuncine teng mriku nggih. Aku kalih prasangkane hamba mulai Nabi ngongkone apa? Aja mati kowe cara Jawane ngono. Aja mati kowe nek urung ati berprasangka baik ning gone Allah. Aja berprasangka mlebu neraka pokoke. Berprasangka mlebu surga, pasti surga ngono. Nggih optimis nggih. Harapan besar ngono. Dadi harapan ini diperbesar, rasa takut diperkecil. Ya, meskipun nggih. Harapan rahmati Allah itu lebih besar nggih. Jo, perintahe Nabi ngono iki riwayat Imam Muslim Pak iki. La yamutanna ahadukum illa wa huwa yusinu dzanna billahi azza wa jalla. Harus berprasangka baik nggih kepada Allah Subhanahu wa taala. Nek dikai lara gak mari-mari ya prasangka baike ngelongi dosa ben tambah barek Allah ben iku dengan itu kita dimasukkan surga Allah Subhanahu wa taala. Muga nek mati nggawa dosa ancamane mlebu neraka. Tapi nek dikai lara sik nek dosane entek ora mlebu neraka. Tak barno kali haidi. Wa Anas radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul qala Allah taala ya ibna Adam wa ya Adam innaka samisira ikum ma da'autani. Ing dalem mangsane donga sapa sira ni ingsun warajatani lan ngarep-ngarep sapa sira ni ingsun ghafartu mongko nyepura sapa ingsun laka maring sira alama kana ing atase dosa kana kang ana iku mingka saking sira wala ubali lan ora peduli sapa ingsun. Jadi wae anak Adam nek sekirane sampean ndonga ning aku, berharap ning aku wis tak sepuro kabeh dosanem, aku gak peduli dari Allah. Lho, mulane ndongane ning Allah, harape ning gone Allah, gak peduli. Iki luase rahmati Allah. Ya Adam lau balagot lamun tumeka apa dunu buka dosane sira, ananas samai ing megane langit. Utawa langit sing ketok iku nggih. Sundul langit dosane, cara Jawane dosaku wis sundul langit, ngene sundul langit ya. Nah, Tsumma staghfartani nggih. Mongko nuli nyuwun ngapura sapa sira ni ingsun. Ghafartu mongko nyepura sapa ingsun laka maring sira walau bali aku gak peduli. Sundul langit lah nek njuk sepura tak sepura. Ya ibna Adam ya anak Adam innaka sami sira iku lau ataitan lan teko sapa sira ni ingsun. Bikura bil ardi kelawan nggih sak kebake bumi. Apane hotoya kesalahan tsumma lakitani mongko nuli. Apa iku ketemu sapa sira ni ingsun yakni meninggal la tusyriku hare ola musyrik nggih sapa sira bi klan ingsun Allah saening suwiji-wiji gak menyekutukan Allah la ate itu kamangka temen-temen nggih
bakal teko sapa ingsun Allah ka ing sira bi qurabia kelawan nggawa sakebake bumi pula maghfiratan ampunan rawahu Muslim wa qala hadisun hasanun. Oh. Napa? Wa qala rawahu Tirmidzi wa qala hadisun hasanun nggih. Hadis sahih. Di apa iku enak sekali nggih nek maca-maca ngene iki enak kita tunggu dosa akeh lah di sepuro Allah asar njaluk sepuro. Ananas samai maksude nggih iki keterangane Imam An-Nawawi. Ananas samai utawi ananas samai bi fathil aini iku di fathah aini kila dan ngendikake huwa utawi ananas samai iku ma sesuatu anna nggih. Kang pertelo nggih. Apa malaka kedue sira minha sanging langit. Sesuatu sing bawasi ketok ngoten niku nggih. Sundul lah langit. Tegese doaro pertelo pemaida rafa'ta nalikane ngangkat sira rasaka ing sirahira bawasi ketok langit lha iku sundul langit. Wakilan ndekake huwa utawi ananas sama iku sahabu mego. Ya ini mego sundul mego ya ini sundul langit. Wa qurabul ardi utawi qurabul ardi iku bidomil qafi didomah qafi wakilan ndekake bekas riha qirabul ardi bisa. Wa dom utawi domah iku asah luweh asah nggih. Wa asyharu lan luweh masyhur. Wa huwa utawi qurab nggih. Qurabul ad iku mas sesuatu yuqaribu kang marak-marak ya apa mil aha ing ngebak-ngebaki bumi nggih seimbang mbek isine bumi. Wallahu a'lam. Dadi dosane awake dhewe akeh lah, gak usah putus asa, kita tetap ana apa iku ana pintu-pintu tobat dan kemungkinan besar nggih pasti diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala ketika kita bertobat sebelum meninggal. Adapun ketika sudah meninggal maka nanti tahta masyiatillah terserah Allah mau diampuni atau tidak terserah Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan nggih ketika kita terjerumus kepada dosa dan lupa beristighfar kalau sudah meninggal, mudah-mudahan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis go kabeh iki. Sik luwih kalih niki. Abu. Jenengan sampun?